Pertama-tama saya mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Biarpun pada pagi hari ini kita beribadah dalam suasana virus corona atau pandemi COVID-19. Selamat pagi Bapak Ibu. Kami akan membacakan Warta Gereja Minggu tanggal 28 Juni 2020. Ibadah di gereja akan dilaksanakan dimulai pada tanggal 5 Juli 2020 dengan dilayani ibadah 1 kali dengan penerapan protokol kesehatan. Dan untuk PPA dan sekolah minggu belum diselenggarakan. Persembahan-persembahan yang pertama, persembahan Minggu 14 Juni 2020 dari blok 1 Rp270.000, dari blok 2 Rp82.000, dari blok 3 Rp290.000, dari blok 4 Rp300.000, jumlah Rp942.000. Persembahan hari raya dari blok 3 Rp55.000. Persembahan perjamuan kudus dari blok 3 Rp165.000. Persembahan bulanan dari blok 3 Rp530.000. Jumlah persembahan semuanya Rp1.692.000. Demikian Warta Gereja Minggu tanggal 28 Juni 2020. Bapak, Ibu, saudara sedherek ingkang kinasih, sumangga kita lumpet wonten ing pangabekti enjang menika. Saderengipun sumangga kita lumpet wonten ing wekdal ening sawetawis. Wekdal ening cekap. Ngidunga kagem Sang Yehuwa, ngaturna pamuji marang Sang Yehuwa. Amarga panjenengane wis ngluwari nyawane wong miskin saka ing tangane wong kang nandhokake piyala. Sumangga kita memuji asmanipun Gusti kanthi pangreping kidung nomor 28 pada setunggalan kalih. Suci, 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 Tinuci yang suci, Allah Maha Mulia, Kang Jumeneng Raja. Suci, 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 Tinundi yang widi, Titang sadaya, memuji Sang Suci, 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 puji ning prasuci,
Bapak Ibu lan para sedherek sedaya, sumangga pangabekti menika kita sengker kanthi musik wonten salebeting manah mekaten. Sang Hyang ingkang nitaken langit kalian bumi menika tu ing pitulungan kita. Amin, amin, amin. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Ugi nunggil ing panjenengan. Katuran pinarang. Semoga kita sami ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi pangripaing kitung pasamuan jari angka kalih dosa padha sepisan lan kaping kalih. Pasaman ingkang kinasih, semoga kita sami mirangaken pangandikanipun Gusti inggih angger-anggeripun Gusti ingkang kacetha wonten ing Matius 21 ayatipun 37 ngantos 40. Paring wangsulane Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho
kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Taurat lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Mekaten pangandikanipun Gusti inggih angger-angger katresnan. Ananging kita sedaya dereng saged nindakaken angger-angger menika kanthi sae lan sak wetahipun. Pramila semoga kita sami nelangsani dosa-dosa kita wonten ngarsanipun Gusti kanthi kidung panelongso angka 59 padha setunggal. Sasampunipun kita nampi angger-anggeripun Gusti wonten ing enjang menika kita ugi kaparingan nggih menika pawarta sih rahmat ingkang kacetha wonten ing Rom 6 ayatipun 3 lan sekawan ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Apa kowe padha ora sumurup yen kita kang wis padha kabaptis ana ing Sang Kristus iku ateges wis padha kabaptis ana ing sedane dadi kita wis padha nderek kakubur kalawan panjenengane sarana baptis ing pati mau supaya padha kaya dene Sang Kristus wis kawungokake saka ing antarane wong mati dening kamulyaning Sang Rama. Mangkon uga kita bakal urip ana ing sajroning urip kang anyar. Mekaten pangandikanipun Gusti, semoga kita sanggemis sarengan kanthi kidung kasanggeman angka 136 padha sekawan. Bapak Ibu, para sedherek lan putra, semua kita sami sowan ngarsanipun Gusti wonten salebeting pandonga, sumangga kalodherekaken. Wonten ing sih kamilan paduka Gusti kawula Yesus Kristus, kawula sami ngaturaken panuwun syukur awit pangrimat, pangreksa saha berkah paduka wonten sawetahing gesang kawula para kagungan paduka.
mirunggan wonten ing dinten Sabat peparing paduka menika. Paduka inggih sampun ngeparengaken kawula sami ngawontenaken pangabekti wonten satengahing brayat kawula piyambak-piyambak. Lan inggih kala badhe sami mirengaken sabda pangandika paduka. Mila kepareng roh paduka ingkang suci nguwaosi lan madangi manah kawula sedaya. Kanthi mekaten pangandika paduka saged kula mangertosi so kala cakaken wonten sawetahing gesang kawula inggih saged dados tetales salebetipun kawula sami nderek paduka. Kala pitatosaken abdi paduka ingkang paduka agem minangka kebabaring pangandika, paduka ingkang paring kalersan, paduka ingkang paring kawicaksanan, menapa ingkang kababar namung nyondongi karsa paduka. Kala pasrahaken sawetahipun pangabekti menika wiwitan ngantos dumugi paripurna wonten ing panguwas paduka. Wonten Sang Kristus sedaya menika kula aturaken. Amin. Pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kawaos saking kitab Yeremia bab 28 ayat gangsal dumugi 9. Jabur Mazmur 8 ayat kalih dumugi gangsal. Kalajengaken ayat 16 dumugi 19. Serat Rum bab 6 ayat kalih 11 dumugi 23. Kitab Injil Matius bab 11 ayat 51 ngantos dumugi 52 kalih. Dene ingkang kepareng badhe kula waosaken ing wanci menika kawaos saking kitab Injil Matius bab 11 ayat 52 dumugi 52 kalih. Ingkang mekaten, sing sapa nampani kuwi iku dadi aku sing ditampani. Lan sing sapa nampani aku iku dadi nampani kang ngutus aku. Sing sapa nampani nabi kula bali. Sing sapa nampani nabi marga saka anggone dadi nabi bakal tampa pituwasing nabi. Lan sing sapa nampani wong mursid marga saka anggone mursid bakal tampa pituwase wong mursid. Apa dene sing sapa aweh banyu kang seger marang salah sawijining wong cilik iki sanadyan mung secangkir marga iku sakabatku. Aku pitutur marang kowe sak temene wong iku wis mesti bakal tampa pituwas. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rayu ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti saha dipun gatosaken. Haleluya. Haleluya, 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 amin. Haleluya, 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 amin. Bapak Ibu lan para sedherek punapa dene putra sedaya. Pareng kula ngaturaken wilujeng enjing. Salam. Salam. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya. Saiba karaos angel tiyang nampeni bebener. Kosok wangsulipun karaos gampil sanget tiyang nampen bab ingkang boten bener, nampeni ingkang salah, nampeni ingkang palsu.
Kenging menapa nampeni bebener menika angel sanget. Nanging nampeni ingkang boten bener menika gampil sanget. Awit nampeni bebener menika boten bungahaken. Nampeni bebener menika kala mangsanipun saged njalari manah menika saged. Nanging nampeni ingkang boten bener, ingkang palsu menika ngremenaken, bungahaken, malah kepara menina bubukkan. Bapak Ibu lan para sedherek punapa dene putra ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Wonten ing kitab Yeremia bab 28 ayat gangsal dumugi 9. Ngandharaken bilih Yeremia menika minangka duta utusanipun Gusti Allah. Mbabaraken bebener dhateng bangsa Israel. Bilih bangsa Israel menika badhe kabucal wonten ing Babil dangunipun 7 taun. Lan Gusti badhe mulihaken, Gusti badhe paring pangluaran menawi bangsa Israel menika ing gesangipun wonten ewah-ewahan, wonten pamratobat. Nanging kosok wangsulipun Hanaya inggih mbabaraken bab ingkang boten bener dhateng bangsa Israel. Martosaken bilih bangsa Israel badhe kabucal menika namung 2 taun. Lan tanpa ewah-ewahan gesang, tanpa pamratobat, Israel badhe kaluaran dening Gusti Allah. Ingkang dipun wartosaken Hanaya boten bener. Nanging umat Israel minangka umat pepilihanipun Allah langkung gampil nampi menapa ingkang dipun aturaken dening Hanaya. Langkung remen dhateng Hanaya. Malah nampe nyeksa kepara badhe nyedani Nabi Yeremia ingkang dados utusanipun Gusti Allah menika. Menika Bapak Ibu, kanyata tiyang percaya ugi kalebet bangsa Israel langkung gampil nampi ingkang boten bener. Wonten ing kitab Zabur Mazmur 8 ngandharaken bilih pituwasipun tiyang bener utawi upahipun tiyang bener, pahalanipun tiyang bener ing manahipun badhe ngraosaken kabingahan, badhe ngraosaken tentrem saha nampeni rahmat lan katresnanipun Gusti Allah. Menika pituwasipun tiyang bener. Lajeng wonten ing Injil Matius bab 11 ayat 51 ngantos dumugi 52. Wonten mriku ngandharaken pituwasipun, upahipun tiyang ingkang nampeni bebener. Upahipun tiyang ingkang nampeni tiyang bener lan nampeni nabi pepilihanipun Gusti Allah. Ingkang dipun kersakaken kanthi tembung nampen menika nampi kanthi tulusing manah, nampi boten kapeksa, nampi kanthi lega,
Lan inggih ingkang dipun kersakaken kanthi tembung nampi menika boten cubriya dateng duta utusanipun Gusti Allah. Kula waosaken wonten ing ayat ingkang 57. Sing sapa nampeni nabi marga saka anggone dadi nabi, lan sapa sing nampeni wong mursid bakal tampa pituwase wong mursid. Kula bali dados pituwasipun tiyang ingkang nampeni tiyang ingkang bener, tiyang ingkang dados pepilihanipun Gusti inggih kados Nabi Yeremia menika. Badhe nampi pituwas, badhe nampi upahipun menapa wonten ing wulang bebasan bab 11 ayat ingkang 11. Ngaosak cangkeme wong bener iku sumbering urip dene wonten ing wulang bebasan bab 11 ayat ingkang 16. Pekat. Pituwase wong bener iku nuntun marang urip. Dados sinten ingkang nampeni tiyang ingkang bener, nampi utusanipun Gusti, nampi nabinipun Gusti, menika badhe manggih gesang. Lajeng pitakenanipun kados pundi tumrap tiyang ingkang nampi tiyang bener, kados pundi ingkang nyiya-nyiya tiyang bener, kados pundi tiyang ingkang nyiksa tiyang bener. Tentunipun inggih kosok wangsul itu boten badhe nampi pituwas gesang. Pasamuan kinasih kagunganipun Gusti wonten ing serat Rom 6 ayat 12 dumugi 13. Wonten mriku Rasul Paulus nandhesaken ingkang kawastanan tiyang ingkang bener, tiyang ingkang gesang wonten ing salebeting pamratobat kados dipun pangandikaaken tiyang prajaya menika nderek wonten ing sedanipun Gusti Yesus lan inggih nderek wonten wungunipun Gusti Yesus Kristus. Mila menawi nderek wonten ing sedanipun Gusti, dosa-dosa nderek dipun kubur. Sedokana dosa nanging inggih nderek wonten ing kamulyanipun Gusti. Nderek wonten ing kamulyanipun Gusti tegesipun gesang menika kagem Gusti. Menawi gesang menika kagem Gusti, boten wonten gesang ingkang sak penake dhewe, gesang sak karepe dhewe, gesang mareme dhewe, boten. Menawi pinanggih tiyang pitados ingkang mekaten menika tegesipun tiyang menika boten tanggel jawab. Nderek wonten ing sedanipun Gusti, inggih kedah nderek wonten ing wungunipun Gusti. Purun dipun tebus dosanipun dening Gusti. Tentunipun inggih purun gesang wonten ing kamulyanipun Gusti.
purun gesang kagem Gusti. Mboten urip mung purun dipun tebus dosanipun, nanging boten purun gesang kagem Gusti. Ingkang dipun kersakaken gesang kagem Gusti menika ingkang kados punika. Wonten ing ayat 12 dipun ngendikaken, gegelitaning badanmu caosna marang Gusti Allah minangka gegamaning kabeneran. Jiwa raga kacaosaken dhateng Gusti, jiwa raga kapingsungsaken dhateng Gusti. Saged dados gegamaning kaleresan, dados gamaning bebener wonten ing gesang menika. Mila wonten ing pangabekti menika, kita dipun timbali supados dados tiyang ingkang bener. Tiyang ingkang bener menika tiyang ingkang tetales ing Gusti Yesus ing samukawisipun. Menawi gesang menika tetales wonten ing Sang Kristus. Mila gesang menika badhe mbangun turut dhateng Gusti Yesus Kristus. Gesang menika badhe ndamel marming manahipun Gusti Yesus Kristus. Gusti berkahi. Amin. Kita lumebet wonten ing wekdal ini semoga berkah. Cekap kita lajengaken wonten ing pandonga semoga berkah. Pangeran sesembaning gesang kawula inggih pepundhening gesang kawula. Paduka ingkang maha kuwas, paduka ingkang kagungan swarga lan bumi, inggih paduka maha tresna. Katresnan paduka sawetahipun kababar wonten ing pakaryanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Mila pinuji asma paduka ing selami-laminipun. Kawula sami tumungkul sowan wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun syukur awit panuntun paduka, awit berkah paduka, awit katresnan paduka wonten sawetahing gesang kawula para kagungan paduka. Malah inggih awit saking katresnan paduka kawula sami paduka timbali, kawula sami paduka pilih dados duta paduka ingkang tansah mbabaraken bebener wonten ing jagat menika. Saestu tanpa pitulungan paduka, nggih tanpa pakaryanipun Sang Roh Suci, kawula boten badhe kuwari dados duta paduka, mbabaraken bebener gesang kunjuk ngarsa paduka. Mila Gusti kepareng Roh paduka tansah nganti kawula kangge gesang bangun turut dhumateng paduka, punapa damel marming manah paduka. Roh ingkang muasih lan mamira kepareng kawula ngaturaken pasamuan paduka inggih kaji kerja sak pepantanipun, inggih pradatan ing pasamuan saya menika pinituwa pandhita lan diaken paduka ingkang paring kawicaksanan saha kaleresan. Saged sami nindakaken dawuh timbalan paduka inggih mbabaraken Injil paduka punapa dening nguri-uri kawilujengan peparing paduka kanthi sembodo.
lan sedaya inggih namung tumuju kagem kaluhuran asma paduka. Mekaten ugi kula ngaturaken tumrap misi ingkang wonten, panitia ingkang wonten, sedayanipun paduka berkahi. Paduka paring ketelatosan saha kawicaksanan kangge saged nyambut damel sesarengan kalian pradataning pasamuan punapa dene warganing pasamuan. Tumrap warganing pasamuan ingkang nembe wonten ing salebeting panandhanging raga saengkang dipun rawat wonten ing griya sakit punapa dene wonten ing griyanipun piyambak. Nirunggan kala ngaturaken Ibu Maryam ing pepantan Mojokerto ingkang saha dipun rawat wonten ing griya sakit lan sakmenika sampun sae sampun kepareng wangsa namung tasih lumebet wonten ing pemulihan. Mila inggih paduka piyambak ingkang paring bagas waras so paduka ingkang mulihaken. Mekaten ugi kula ngaturaken warganing pasamuan ingkang kendhuing kapitadosanipun ingkang mangu-mangu anggenipun derek paduka kepara badhe ningkur lan nebih saking paduka. Paduka ingkang ngusikaken manahipun lan nuntun sederek-sederek kala menika sami setya nderek paduka inggih kanthi pitados ingkang sentosa. Kanthi mekaten kawujudan peparing paduka saestu saged lestari. Dene ingkang wonten ing gesangipun ing wanci menika nembe nyanggi momotan ingkang karaos awrat. Kathahipun tanggelan, kathahipun panandhang. Kala pitados namung paduka ingkang kepareng paring kekiyatan, paduka ingkang paring margi, paduka ingkang paring pitulungan. Saengga sedaya menika saged dipun sanggi kanthi sembada. Mila kala inggih san paduka sagetaken namung sumarah sumendhi wonten ing asta paduka. Mekaten ugi Gusti kala ngaturaken tumrap putra-putra paduka ingkang tasih sami sekolah lan menika lumebet wonten ing wekdal prai paduka ingkang paring kesagetan kawicaksanan saged migunakaken wekdal prai menika kanthi sembada. Lan iki senajan mlebet kanthi cara onore paduka ugi ingkang paring kesagetan tumrap putra-putra paduka punika. Nirunggan ingkang lulus sae menika saking SD, SMP, SLTA badhe paduka sekolahan ingkang langkung inggil, paduka ingkang berkelan, paduka ingkang ngendharaken. Saged putra-putra paduka sami sekolah lan sedaya paduka agem kagem kaluhuran asma paduka. Kala ngaturaken putra-putra paduka Gusti ingkang sampun sami makarya, saengkang wonten ing papan celak, saengkang wonten ing sak lebeting negari, sak njawi negari. Sedayanipun paduka berkelan, paduka ayon. Mekaten ugi putra-putra paduka ingkang sampun dewasa, sampun kepingin gesang bebrayatan. Nanging ngantos dumugi wekdal menika dereng manggihaken judhu ingkang sembada. Paduka ingkang paring kasektian kangge nenggo judhu peparing paduka. Kala pitados bilih judhu peparing paduka, judhu ingkang dathaken tentrem kahayu lan sukabina tumrap yang gesang bebrayatan. Kalau inggih ngaturaken bangsa lan negari kawula ing wanci menika tasih wonten salebeting pakebluk kanthi wontenipun virus corona. Malah kalau badhe sami lumebet wonten ing kenormalan ingkang anyar. Mila nyuwun panuntun paduka, berkah paduka bangsa lan negari kawula sageta ing kawontenan ingkang aman, ingkang tentrem,
sami mangki bagas waras tumrap warganing negari. Mirunggan pasaman iki kaji kerja ingkang badhe ngawontenaken pangabekti wonten ing dalem pamujan benjang minggu tanggal gangsal Juli. Inggih kala sami paduka sagetaken ngecakaken protokol kesehatan kanthi sembodo. Murid sedaya saged lumampah kanthi rahayu. Rama ingkang masih lan momirah. Kathah dosa tulepat wonten ing gesang kawula. Kawula sami nyuwun pangapunten. Lan kala inggih sami paduka saged ngapunten ing tetiang ingkang sami kelepatan dumateng kawula. Sejatosipun tasih kathah panjun sapa sambat kawula. Nanging kala sami nggono minangka manungsa ingkang ringkih lan sekeng, boten saged ngaturaken kanthi jangkep lan sampurna. Kalau namung pitados paduka ingkang keparing jangkepi lan paduka ingkang keparing nyembadani wonten Sang Kristus ingkang dados pantoro lan juru wilujeng kawula ingkang gesang sedaya menika kula aturaken. Amin. Pasamuanipun Gusti wonten ing pangabekti enjang menika kita pinaringan wewengan kangge ngaturaken pisungsung dhateng ngarsanipun Gusti. Dene anggen kita ngaturaken pisungsung kita landhesi pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing serat Efesus babipun gangsal ayatipun kalih. Mekaten pangandikanipun Gusti. Lan padha lumakwa ing katresnan kaya dene Sang Kristus Yesus uga wis ngasihi kowe kabeh lan masrahake sarirane kanggo kita minangka pisungsung lan kurban kang arum kagem Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, anggen kita ngaturaken panuwun syukur dhateng ngarsanipun Gusti. Kita sarengi kanthi pangrepeken kidung angka 117 padha sepisan. Semangga kita suwan dhateng ngarsanipun Gusti, kita aturaken pisungsung menika dhateng ngarsanipun kanthi pandonga. Kula dherekaken. Pangeran,
Kawula ngaturaken panuwun syukur dhateng Paduka Gusti. Kawula saged nyisihaken seperangan peparing Paduka. Pisungsung ingkang arupi jiwa raga, arupi arta, sae menika prosdosonan, wulanan, pisungsung minggunan, mekaten ugi pisungsung barang. Keparenga Paduka sucikaken Gusti. Mekaten ugi Paduka tampi. Pangeran, kawula dienget dumateng sederek kawula ingkang Paduka piji ngobetaken pisungsung menika. Paduka paring katemenan, kejujuran, tanggel jawab kangge nyekapi kabetahaning gereja. Mekaten ugi kabetahan sanesipun. Gusti, kawula nglenggana kathah lepat lan dosa anggen kawula ngaturaken panuwun syukur dhateng Paduka. Paduka kepareng paring pangapunten dumateng kawula. Kawula ugi ndedonga tumrap sederek-sederek kawula ingkang kepareng ngaturaken pisungsung menika. Paduka berkahi malih gesang panggesanganipun lumantar panyambut damelipun, usahanipun, saengga ing sanes wekdal ugi saged ngaturaken pisungsung malih dumateng Paduka. Sedaya menika kawula aturaken lumantar Gusti kawula Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ingkang gesang. Matur nuwun Gusti Yesus. Amin. Pasamuan keaturan cuman berbahagian kidung pasamuan jawi angka 1/9 foto sepisan lan kaping sekawan. Suaranya
Bapak saya Bu, adik-adik sedaya. Semoga wonten enjang menika kita sareng-sareng nyegeraken iman kapetusan kita kanthi meratelaken saha nglairaken pangaken pitados rasoli sesarengan. Sumangga kula dherekaken. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontanganing Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nadang sangsara nalika jumunipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kaseraken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dinten wungu malih saking antaspun tiang pejah lajeng sumangga dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sabta Raden inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapunten dosa tanganipun raga sarta gesang langgeng. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya, sumangga pangabekti menika kita pungkasi kanthi nampi berkahipun Gusti. Rahmatipun Gusti Yesus Kristus, saosipun Allah Sang Rama, tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci, wonten ing para sedherek sedaya, sak mangki dumugi selami-laminipun. Amin. Dinuji Allah Sang Rama Sang Putra lan Roh Suci punokanan pergi amin kita rasa kesang sabenari ayo indahnya sang Gusti hati sabda Gusti sone sang yakti sinadani diberkahi Gusti sosialan Kula brakataning pasamuan Gereja Kristen Jawa Kerja sesarengan kalian organis singer operator ngaturaken panuwun Bapak Ibu lan para sedherek sampun kepareng nderek ngabekti secara online. Sanesipun menika kepareng kula ngaturaken sepisan bilih Minggu gangsal Juli 2022 Ki Kaji Kerja badhe lumebet wonten ing normal ingkang anyar inggih ngibadah wonten ing dalem pamujan kaping kalih ingkang dipun kersakaken new normal menika tatanan anyar dados ngibadah kedah ngagem masker nyuci asta jaga jarak
Monggo kita lumebet wonten ing pangibetaing gedung gereja kanthi suka bingah. Gusti berkahi Bapak Ibu sedaya. Amin.